Lagi satuan cilik cacing bede tek lelet nggih naga semuruk gedere diketok ilat ngamuk baru klinting ngamuke baru klinting lokasi mau ngedadian rawa sing disebut rawa pening dados rawa pening peninggalan nenek naga si baru klinting iya sawu nembe weru nembe jelas kula Mamat Putra iya iya paingan hari bulan mulut dake pada wong jiara pada merono cuma kliwon pada merono merawa pening wong sing ngendi je paman sing Jawa bagian kulon sing Bungkul sing sedegel iya. Pada mono pada jaluk apa ya? Jaluk banyu kanggo guna tani eh bos proyek tekang Durakman pada mono kanggo nambani tandur bos proyek iya misalnya ke tandur ke pada abang pada ngeliang asal siramakan be banyu sing rawa pening insya Allah tandur mau bakal ijo maning bakal seger maning bagus. Asal dicampur karo orea mas buka ah. Oh. Kagak gunung kudul makin semengada-ada sampai mah ya orang usah nganggo banyu sing rawa pening mani nganggo oreanya bega ijo ya itu syarat orang apa-apa orea-orea kongko banyu sing baru sing baru klinting ya ora apa-apa iya kanggo syarat tapi ya anak cocoke bok menawa sebab iki sejarah bab singaran baru klinting naga singaran pari iki anak ratune Dewi Sri ya naga pada bok menawa ku mencotone bulannya bok akan cocok ya bulannya sampai na jawatir menghadapi sewu ngarep musuh sewu muri sampai na jawatir aja gitu sing penting bersatu suara neng turang gak mas putra turang gak oh assalamualaikum waalaikumsalam waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh hey hehehe ini kah payu mana ini kakaan segi payu ini eh kan segi payu ini ini yang segi payu mana ayo ini segi payu mana tari menggawe aduh hari menggawe matane aja bari ngantuk ya melek matane melek leh payunge ditutup wis ditutup payunge wis payung ditutup sebab yen wis ana ning tempat panggonan ya ditutup tutup aduh karuan ya orang karuan kok kon digawa merana payunge amanaken payunge amanaken wis digawa mana iya aduh untung tinggal arep gantung aduh nunggu komando pada pating glopong kaya wong kami tenggengen ora biasane lamun ana tamu agung sing teka harus hormat apa maning sing teka mrene dudu wong sembarangan ya kokon pada hormat sing kompak lan sing serempak lamun beli kompak bunggan mulai satu dua tiga ya bagus berarti hormat ya menang apa ini menang apa maning dikepuk kukur aduh mas tolang kukur diwara hormat beli kena kukur ya ayo hormat aja kukur disiplin ba
diulangi, diulangi. Balu maning. Diulangi maning ah, hormate. Ayo, diulangi maning. Satu, dua, tiga. Nah, bagus, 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 bagus. Ini apa maning iki? Aduh, aduh. Apa maning di kebuku? Kopiah, kopiah murang. Mar, kopiah janggo. Anak wong agung disiplin, hormate. Gagian pragat. Hei, iku kopiah salah. Salah iku. Pinganan dikebuki bae. Diulangi maning, hormat. Diulangi maning. Sing serentak. Sing serentak ya. Satu. Dua. Tiga. Nah. Gemuyune aja dawa-dawa. Eh, iku sing hormat padha kepegelen. Kok kenuwis. Hormat. Sese. Satu, dua, tiga. Nah. Apa maning sloyoganku? Iku awak lemes. Endi? Aduh, Mas Jolang awak lemes. Wong sing wis tua. Kah, Kang. Are wong wis tua mah blini ngendi begawe lemes. Cira sing nomo ya aja lemes sing semangat ya. Semangat berjuang. Berbaris sing rapi. Nunggu komando ya. Selamat datang wong agung sedukine. Mengenal dening aku? Lah sinten iki perwira sinten iki? Awas sing tekam rene dudu wong sembarangan. Wong gede. Anak seorang Sultan Mataram. Oh, putra mahkota. Anak Sultan Saidin Panatagaba. Aku melusana. Oh, nembe kenal kula mah. Jolang. Nggih. Weruga kula meneng gambare mawon potrete ning balet desa. Oh, dadi wis weruga cuma ning gambar. Ngari wonge menembe kenal. Ah, ya isi wonge. Pengen jelas isun wonge. Jolang. Jolang. Awas jolang. Nggih. Anak Sultan Mataram. Gagah. Nggih. Sapa sih sampean sapa? Kula Ki Ageng Gunung Kidul, gimana kersa? Sing Gunung Kidul. Yes. Arikin sing endi maning rombongan? Lah, ya sing tampak boyo, sing Pasuruan. Iya, sing iya. Madura lan sejen-sejene pada kumpul. Ngerti beli tata carane wong duwe tamu. Pripun sih? Maka wong duwe tamu kudu dihormati. Lah ayah geng-geng. Sebab tamu adalah raja. Hari biasane mah kula ngerti, lamun wisana awalan wong agung bakal tekam rene ku. Ya wis siap-siap kula. Tenane kudu disediakan ngerti. Okay. Coba apa doyane golongan wong agung apa yo? Paham? Kedoyanane wong agung kan selerane apa coba bakal dahar lawe ayam kampung bener berarti ngerti Mas Jolang kin ki wis weruh kedoyanane sampean bener Mas. Awas golongan kin ki senajan bringsang-bringsang hari memangan ki apik apik dimpani karawan liwak ayam mong je awak ayam negeri mah daginge biek jaluke iwak ayam Jawa dadi wis sedia wis sedia ayam kampung ayam kampung ana papat papat balasan wis tekurungi Mas Putra. Oh berarti sampean bakal warek tangan nah ayam iki ana papat ayame ayam Jawa. Awas kone dibagi ya. Siap tenang Mas Putra aja pada rebutan ya. Ya Mas Jol dibagi siji wong loro ya. Balasan mejago niku sing sediaken ku. Jago pemanggang tepegota. Ya hanya pemanggang Gusti. Pemanggang. Ya wis bagus iku bagus. Lah rencana mbok menawa kula tekan sema wong agung. Iki sampean teka ya mengko tak sembelih Gusti. Apa? Aduh. Kita teka disembelih. Nggih Gusti. Kita teka disembelih. Nggih. Aja macam-macam sampean. Iya ayam, Gusti tak sembelih sana sampe. Ayam, tak sembelih. Yang sampean mau ngomong ki salah. Engko jebak sampean tak aja tak sembelih. Ya kita ni wedi bukan disembelih. Ayam, Gusti. Ayam ya. Okay. Ya wis ayo segera. Nah, sedurunge tak suguh kena ayamku. Enak dipriwe kena, Gusti. Enak dipriwe kena priwe. Ya maksudnya ki ngatengane enak dipriwe kaken. Aduh, wong arep nyuguhi. Apa sih dipanggang ta? Apa sih tak pedes ta? Apa sih digoreng? Anune mana bener?
Ya artinya nganti was pengelan orang upama nyembeli ayam dipanggang. Disuguhkan kening tamu kok tamu ini beli doyan panggangan ayam. Oh lebak kuen pula. Doyannya pedesan. Oh sia-sia mboten. Iya ana bener. Menawa jare kita mau nyuguhi tamu menya gelabur-gelabur kok rek. Dadi priwek kok kon priwek ini. Ya kira-kira bareng enak Kak Gusti di priwek ana ayam iki. Amber bareng enak. Bareng-bareng enak. Wis meneh amber bareng enak mengkene. Amber bareng enak mainake mengkene. Kini ayam bikin ayam ya anak. Ana tak kurungi. Gawa meneh los. Oh, bisa jadi sembelih maning aja. Warap diberkati uripan Gusti. Diberkat aja sembarangan bisa nggak kita loh berkati ayammu pengurip. Kayak tukang ngegomba. Ya bukan arti gawa uripan. Maksudnya ayam kipapat gawa merene. Okay. Jari amper bareng enak. Iya iya. Kok tekang kene ayam papat ya jadi sembelih aja. Lah di priwetnya Gusti. Dipeduli lare kabeh. Si ora dijarangi maning. Ora wis toli wek-wek nang tamu lare ayam. Bukan masih luwi sok kanggo sampean kabeh mono rombongane. Heeh. Amber enak jare. Toli ayame diberi weka. Julna maning endah dumbar kok mana? Diculakan maning. Ya amber enak beli. Maksudnya beri kan si Gusti. Ya ayam enak beli mati. Sampean enak beli pengelan. Kotamu ya enak. Kokon pada kekili keri. Ngorep nyubu. Tuan banget hewan. Hari barangnya mana bubel. Ya ya abang-abang lampe mawon. Pantes-pantes aku lah wong duit tamu. Wis isun mamrenek diperlu karo Ki Wanabaya. Oh perlu karo Ki Ageng Mangir Wanabaya. Ki Ageng Mangir Wanabaya ana beli. Ah ya wonten Gusti. Dipanggil pokon menghadap. Mas Putra mangga katuran wonten seman iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Putra Jolak. Selamat datang. Putra Mahkota Mataram. Beli samar beli panggling ya. Kairing Kipati Sindurja lan kabeh prajurit-prajurit Mataram. Pejabat-pejabat Mataram. Monggo diaturi pinara monggo. Matur kesuwun. Monggo. Ayo lungguh ya. Salah sawijining tamu kehormatan bagi Ki Wanabaya Ki Ageng Mangir. Satu kide Majolang Putra Mahkota Mataram. Kairing dening kabeh prajurit Mataram. Semejane singgah kemawon dumateng Mangir napa boten kepriyogian. Ana tujuan sing sangat penting menghadap dening Ki Wanabaya. Tujuanipun dos pundi panjenengan? Menindaklanjuti prihal tentang surat undangan. Undangan sing kados napa? Lho, apa Ki Wanabaya iki di rumasah? Pripun-pripun? Yen ning Mataram iki telung balen meluncurkan surat undangan kongkong tu mekaning Ki Wanabaya. Ora salah hulu balang Mataram ping telu kula terima surat. Tapi sebaliknya Ki Wanabaya ton boro hadir ning ke pemerintahan Mataram. Oh, ikut. Apa iki sing dadi jalar? Ikut tuntutan sampean. Iya. Tentune perintah saking Sultan Saidin Panatagama. Sebaliknya ingsun gelem teka ning pemerintah Mataram menghadap barang Sultan Saidin Panatagama nanging dengan syarat yen wong-wong Mataram Sultan Mataram wis berpisah kelawan wong kulit putih wong Belanda gelem isu bersatu kelawan wong Mataram iku pinjalukan isu. Oh iya paingan telung balen Ki Wanabaya disurati beli hadir dadi duwe jalukan kono. Iya. Gelem Ki Wanabaya hadir menghadap ning Kesultanan Mataram dengan catatan wong Mataram kudu memisahkan diri karo wong Belanda. Bener mengkono Mas. Wong kulit putih. Iya. Apa itu dasare? Dasare wong kulit putih kang menang ning Pulau Jawa tepat ning Mataram gawe rugi mungguing rakyat Mataram. Wong Belanda gawe rugi. Iya. Mangir, mene. Iya. Aja sampe ucapane Ki Wanabaya iki terlalu melangkah jauh. Yen mempraduga anane wong kulit putih menengning Mataram merugikan kesalah. Kesalah gedean. Kelawan jelas kelawan nyata yen anane wong kulit putih wong Belanda iki gawe rugi. Contohe pemerasan kerja paksa tanpa upah, tanpa bayaran sing dadi anak lan keluarga kelaparan rakyat pada turun ning kolong jembatan karena penindasan pemerasan wong-wong kulit putih. Tapi dudu gawe rugi, Mangir. Malah sebaliknya anane wong kulit putih menguntungkan kita pihak wong Mataram. Loh, menguntungkan jare sampean. Apa sing gawe untung wong Jawa? Ki Wanabaya kudu mengingat tentang sejarah.
Sejarah apa? Mungkin Iwana Baya paham sejarah berdirinya kota Raja Mataram. Oh paham. Demak Nagari, Mataram, Alas Mentau, dibabat ting pejuang-pejuang. Ki Ageng Pemanahan, Curug Mertani, Ki Panjawi. Hasil karyanya para pejuang. Sehingga jadi kota raja ing Mataram, Demak. Ya. Sehingga berdiri kota Raja Mataram. Ya. Sampai sekining Mataram bergabung para wong Walanda. Iya. Kudu dinikmati, Mangir. Dinikmati. Kesuburan Mataram coba. Mataram sedurunge ana wong Belanda. Jerih payah. Rakyat Mataram serba susah. Ya. Tapi setelah berdiri kota Raja Mataram berkat perjuangan para pejuang. Ya. Sing awit Alas Mentau sampai berdiri kota raja. Ya. Ingat, Mangir. Ya. Bangsa yang besar adalah bangsa yang mengenang jasanya pahlawan. Bener sampean. Kita kudu mensyukuri. Mensyukuri ingat ning jasane para pahlawan. Jasa kang besar berarti jiwa kang besar kang menghormati jasane para pahlawan. Sawise merdeka tong borong hormati para pahlawan sampai laksana kacang kal lain kelawan kulite. Apakah benar rakyat Jawa sawise anane wong kulit putih pada bahagia, pada subur? Ya jelas bahagia. Pada kelaparan angger bahagia soten golongan sampean. Eh Mangir, ya. Wong Mataram sedurungane wong Belanda keluru pangan katengelan. Lan kangelan. Tapi setelah anane wong Belanda, wong Mataram ki uripe subur makmur, apa maning delengan pejabat? Leleng. Iya, iya. Bergelimangan harta. Bermandikan permata, nyondong ditetes karo inten berlian coba. Inti berkate wong kulit putih, wong Belanda. Sampean wis ngrasakaken kesenangan sawijane wong Belanda. Kudu dinikmati. Pakaiane ditetes kelawan inten berlian. Teruntune panganane terjamin sampean. Oh, terjamin. Hari esuk mangane apa sampean? Ono ngomong srok. Eh. Warakna. Mangane esuk-esuk roti. Oh, roti. Roti. Nginunge susu mono warakna terus keju ku dipangan tadi inung ya dipangan masih dilek mangane lawe dencis dencis ku lawe apa sok arti mulane kokon bergabung karo wong kulit putih oh mulane ngir eh gabung karo wong kulit putih kamar ngarti dencis mah dencis ku sing diwadahi kaleng iya bisa dipangan ya bisa dipangan karo kalengnya ke di oh. Ora peti sebae iya kanggo kokok jadi keju ku apa sama nah bangsa ngerti ya gusti ora warakna pengen weru iya keju iya bakaran bolet ih bolet weh bangsa ya keju bakaran bolet goblok sirah kemani is macem-macem ya hari bakaran bolet kepanganan sehari-hari kunu goblok masa keju bakaran bolet si jelas mang panganan sing bervitamin Mangir keju bakaran bolet kunu berkat hasil karya wong Belanda iya terus kemajuan di Mataram ini sangat berbeda kemajuannya berbeda antara Mataram sedurungan wong Belanda ini jauh berbeda jauh ya contoh sekian ki setelah anane wong kulit putih ning Mataram ake bangunan bertingkat-tingkat iya menjulang tinggi mencakar langit iku wong Belanda ya wong Belanda iya terus senjata perang ngrungu beli winginane wong Belanda nekak kenap pekakas perang pirang kapal rong kapal oh ana wesi bisa muni wesi bisa muni ndek wong Belanda oh wesi bisa monis piayang apa bisa mateni wong jarak jauh wesine dawane sedepah bolong moni ya bakal di hotel ki moni oh diperdal wesine diperdal dah sepede kune jadi di hotel ki moni oh disentil keratak deng moni terus mateni wong wonge mati sing hotelnya apa sing ya sing kena ki mati oh sing kenane mati mana tuh kunku dawa barangnya sedepah arane apa ya bedil mateni wong terus kunku ndek wong Belanda kita wong Jawa mau beli duwe kunku senjata ya ana maning pekakas perangnya wong Belanda ya. Wesi maning wesi dawane pirang depak ora dawa kima sepira jadi dawane mung sekilan
sekilan bengkok tolirung idini wesi terus ya di hotel muni mani muni mani muni mateni wong mani semono cindeknya itu iya bisa mateni wong mateni wong siji sing mati arane senjata apa pistol oh pistol wong Jawa mangsa duwe iya iya ana maning sing mateni wong pirang-pirang apa ya wesi maning wesi dawa ora dawa sepira bunter ana sepetek wesi wesi sekepel bisa mateni wong pirang-pirang diserawatakan ning rai ini wis beli sonter ning rai ini beli ya pak nah tinggal diglundung ana wesi sing sepetek glundung ya. Toli bleduk ning kana bleduk mati kabeh wong sejagat kunku senjata ya senjata perang arane apa granat oh si kaya danas orang sira wong Jawa cek nyengiti wong Belanda waya kewalahan eh jolang ajam bangga-banggakan wong Belanda wong Jawa kedue pekakas yang bisa muniku pekakas perang pekakas perang eleh wong Jawa kaderuru apa senjatane pring dilancipi arit keris tumbak arit senjatane ana bandrik tepel bukan ana bisa gawene wong Jawa ga muni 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 beli ya muni wesi bakale wesi jodoh wong Jawa mau ora bisa gawe wesi bahane apa karo pring oh pring iya pring muni muni arane apa kok blendokan iki blendokan disogok sogok wah ya blendokan mah beli mateni wong jare sapa lamun kena mata sampean picek sodok sing kuri mati sampean ya, tapi kan beli mateni blendokan blendokan nyata tapi sampean bedil pistol ngimpi sampean masih mending mangan bolet kenyataan tenimbang mangan roti tapi ngimpi ya ngimpi ya sampean ngonek alun pestol ya, bedil ya, ya. Sampean ngonek na beli ini bedil ya beli beli wong Belanda wong Belanda si ngonek na wong Belanda dikade wong Belanda kita mah paling tekan koko nyangklek kebaik nyangklek kebaik nyangklek bedil suwe-suwe bedil dewek nyong nyangklek ya tapi kudu bangga mangir terus apa manik tumpakane tumpakane kereta maka wong Belanda wesi kereta kencana kereta mah wong Jawa wesi mani ditarik karo jaran hari kun kun membeli susah apa bentuk wesi mabur mengdur oh masa iya wesi mabur sampe nggawa wong beratus-atus ngimpi ta apa wesi ku mabur wesi bisa mabur pur mabur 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 ning angkasa mana mang langit nggawa wong pirang-pirang wah beratus-atus ora tiba mangsa beli arane apa kapal udara oh kapal angin ana maning kapal kinjeng kapal kinjeng terus mabur terus ana maning wesi maning kambang ning laut wesi bisa kambang kambang ning laut iya iya ana wonge aja maning wong pokone beribu-ribu ton diangkut meng laut kuat ya kuat arane apa tongkang tongkang kudu bersyukur mangir bersyukur arane kapal tongkang sampean pernah turun numpak kapal sampean turun sampean anak kapal di Jawa pernah turun kapal laut sampean bisa nunggang ngalami gendeleng baik deleng baik iya aja banggakan sampean dikene wong Belanda itu madu tetep bayi meres mah dunianya wong Jawa sih diperes ya ya jadi aja jambang-jambangkan wong Belanda ya tapi kita kudu mensyukuri mangir tapi kita siap lan siaga pemberontakan dalam kiwana baya ya kang mangir ya kudu disetujui dari KB prajurit-prajurit jadi kiwana baya gelem tindak asal wong kulit putih kudu diusir kono iya bakal jadi korban sih dudu sampean ke wong di sini wong ngendi iya ya isinya wong kene ah orang ngantel wong pribumi Jawa iya wong Mataram wong Mataram anak Sultan Saidin Penatagama omboknya wong Belanda ya ya ampun kayak beli rumbok kita Jawa mir Jawa omboknya Jawa Jawa hari ini si prajurit-prajurit Mataram Jawa mono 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 anda mana Belandanya beli gini raka bukan Belanda anda seireng sama beli sampean wong di Jawa anak sampean Jawa bapak sampean Jawa mbok sampean Jawa mir buyut mbok tua sampean wong di Jawa para kena tenang apa wong Jawa melu wong Belanda apa kenang apa wong Jawa melu wong Belanda jadinya kita ngeloni wong Belanda ya. Sebab wong Belanda sing gawe subur ning kita yakin sing gawe seneng ning kita sampean bisa digawe seneng ning wong Belanda bisa digawe subur ning wong Belanda bisa gawe seneng sampean sampean meneng aja ning Jawa
ayo angkat kaki mengbrubar, ayo mangkat murid di Belanda. Ning negara ni wong Belanda, aja dilatih. Hei, akhir-akhir pada menang baik, kita dituding-tuding pada menang baik. Hei, pada baik melu blenak, mas. Kita kewedi terus terang. Aja wedi. Wani sote kena ngake batu ya. Nah, nenek kari wedi mah, mas. Iku bangir, kita dituding-tuding menang baik. Ya ampun, ngir, sirakia. Wis, nenek kari wedi mah, mas jola. Nenek, priwe, priwe. Musuhi. Mangiranom ngadu omong masih esuk tekang sore gamol bakal menang. Sebabe piwe? Sebabe mangiranom mah pakar politik. Wong politik. Wong politik. Jadi kita lamun ngadu omong beli bakal menang. Wal bakal menang. Kudune piwe? Enak-enaknya diajak gulek. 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 Siapa sih gulek? Iya mas Jola ngarep sapa maning ditanya kon gula iya karo mangir iya arep mateni wong dewek bocah gitu wow. Bocah karep korban akan batur arep mate iya kon gula cirek aja korban akan batur eh arep mate nih emangnya wedi mas Jola kita ke wedi aja wedi wedi tenang wani sote kenang kita ke batur ya keh nah tenang mis jelas gula mas siap ngedukung mas Jola. Lamun mas Jolang wedi batur kita duwe watu duwe besel pranti gulek jimat jimat mas Jolang manti wong gulek iya watu apa kunek anti pukul anti pukul iya lamun dipukul belapa belapa iya iya nanti mene menyelang nyelang nanti ya. Li nun nenek apa mani nih watu nih digawa beli gawa ngekakan ini mecola mungkin sing duwe watu iya sing duwe watu mecola bener duwe watu anti pukul duwe manti gulat iya ndi ini watu nih oli tuku ning banten iya telung dacin iya usah oli tuku harap oli sing kita mah belar tuku beli iya oli tuku nyelang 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 iya mene nyelang harap gulat kita nek nyelang ngekakan iya kena iya mene anu lamun dijotos belah papa gak apa-apa mene nyelang waduh dilek ning lawan putih iya waduh ambune tekan kene ya wangi mambu lengah lengapa lengapa kini erduyung duduk lengah mesik duduk lengah jeparon duduk lengapa kini ambune lengah lentik ah lengah lentik mambu lewangur dadikin watune iya kanggo manti gulat manti gulat wis tak gawa kitar bulat ya iya eh kene aja tarung cangkem kene oh dirawati iya wis pokoke kita digelek artine iya oh awas ana sarate sarate piwe beli kenan dingin ini kita ne blo linding ini iya kudu priwe kan sing jotos titit pokon dijotos ya duluan kone belah papa kone orang papa iya ya terus priwe priwe sampai lu jotos ya tahan baik kita ne tahan iya pindo tahan baik umpama lara keding tahan baik umpama lara kok tahan iya kan telu tahan lara keding ya iya tahan mani tahan mbak kugom layu dewek karena apa wong wak dikarenang wong nekat oh kita ini modalnya nekat nekat jambian nih wong wani kalah karo wong nekat iya ya, kita harap bulet ya awas apa mani ini anak pantangannya watu ki yuk gak ketemen pantangan apa pantangannya kini aja digamu yuh ya ampun ya mangsa ya gulet bareng uyuh maning siraki bukan pakai lingan wes mal mangsa gulet bareng uyuh los disumbari mangire le disumbari mangire nome ini juga iya ayo sesumbar ngir ayo ngir mene ngir gulet ngir ayo ngir ayo metong ngir ngundang siapa mangiranom ngundang bangir tang ngundang mangir mangiranom duduk bangir bangir mecalo kena ayo iya isun sampai persilakan teka ning matara wis kita biar ngomong baik apa sih ayo ayo beri ayo hebat isun orang bakal teka ning matara mas Jolak ayo nah bagus bagus bagus
Awas, aja diganggu yuk. Maksudnya priwen Mas Jola? Gulek, ayo gulek. Gulek karo siapa? Karo sira karo kita. Lantarannya apa? Lantarannya? Iya. Lah apa lantarannya ya? Gara-gara nek mangiran om sengit di wong Belanda. Oh iya beli kelingan. Lantarannya kenang sirane sengit di wong Belanda. Oh nah. Dati karena isu sengit di wong Belanda, dati isu nya dicak gulek. Kita nek beli terima. Gulete Mas Jolang lawan gimana bayar? Karo sira karo kita. Ijen-ijen apa keropokan? Keropokan kayak gulete bocangan wedus bae. Ayo ijen-ijen. Genten detik. Genten jotos. Ping teluan. Sapa dingin sih di jotos? Ayo strok jotos. Bagus. Bagus. Kone belah papa. Belah papa. Para perdikan, ijen-ijen aja ku campur sama perangnya gimana bayar lawan Mas Jolang. Ganti posisi. Eh, kumpul. Kirana jatuh aja ya. Sutra. Ayo, mangin. Ora papa. Satu, dua, empat. Wong Wijaya. Wong Wijaya. Mista Maja Utama. Wong Wijaya. Uang sakti. Eh, betul. Benar. Kabur ora. Apa itu? Mas Jolang kuno. Ada sikil. Iku sikil aja. Enggak sanggung sep. Iku. Aduh. Tangan kakan Mas Jolang. Aduh. Mendi bangir ka mendingir. Hei, Riwen Gusti. Lor. Ya ampun. Aduh, lor mendi lorku. Ngalor mendi. Ngalor mana kah? Idul mending idul. Idul mana? Dari mana mendi? Ulon. Mana ngetan ya? Iya. Ya ampun. Awas aja tegang uyu. Uyu maning uyu sira ki boro-boro uyu. Aduh watu hampak ini ya. Aduh. Ya kena kana watune kah. Awas aja tegang uyu wong gulet mah. Wis maning-maning uyu. Dinti watu apa sebenere? Hah? Oli tuku ning Banten, Telung Dacin. Mantuk jari sirah ke manti gulet. Iya. Bahkan dijotos belah papa. Iya. Dijotos kunang lara. Wah, orang ngantel gua. Anti pukul, anti tembak, anti bacok. Dijotos mula-mula kah? Bet kita kejar konping telu. Iya. Lara. Iya, tahan. Sirane pijir, wong dijaya, wong sakti, sakti rai nira. Mung kita kan kelingan ngomongnya sirah. Iya. Pokon tahan. Tahan. Jadi larang bungkarannya ketek tahan, bay. Iya. Dijotos maning, pindo. Buat. Lara maning. Tahan. Jari sirahnya kan kokon tahan, bay. Tahan. Ya tahan maning. Iya, betul. Ibu ping telune. Dijotos ping telune. Jagat dibeli kedeleng ini, beli kedeleng. Iya. Kayak-kayak kopak pelas. Mung pas kelingan, ini kuping kira rungon. Iya. Karena ngomongnya sirah. Iya. Pokok tahan gareku. Iya. Jadi tahan lah. Tahan maning. Bocor mati ini cak deleng watu apa kini? Deleng. Bukan deleng. Watu. Arep mati ini bakal sirah. Sing Banten. Iya, cak pada beli karo watu ini bapak tua kita deleng. Sing Banten. Iya delengan. Deleng. Ya, watu. Aku acok. Wah. Paingan dicocok saya larang.
bocah arep mateni. Ya ampun, dudu watu kini. Nang, apa nih jari sini? Encang gamene. Ngarani teh, encang gelila teh. Pantesan cindek ngejolak. Pantesan cindek ngarani teh. Tadi dudu watu dudu ya. Dudu teh. Maning-maning bakal gawakin ke sekalian. Apa kuno? Batu reketing. Apa? Gula watu nih. Iya. Toli termos. Biasa ini banyu panas. Kanggo nyiram rai ini dah. Cek. Kau yang ngontin jodoh. Pet maning lahara. Nek wis gak ah. Tapi ana untungnya. Untungnya leban di kita sing lara juga ada penyakit. Loh. Wong wah ini kalah kena ngong dekan. Untungnya leban di. Mangirano ngemlayu. Layu mas jolah. Kau dien. Melayu, Melayu. Berarti kalah. Ya kalah. Kita sih menang. Menang. Semono-mono baik ya. Ya iya. Ayo, mangir. Jolang. Melayu mendik masuk padang di kene kabeh. Bisa kan Melayu. Aja pada menang baik. Wis tenang urusan ingsun. Dikerahkan pasukan Belanda ya. Minggir. Mangirano. Kabeh pimpinan perdikan. Digerakkan para pemuda KB, ayo memerangi wong Mataram, wong Belanda KB. Dikikis apa sih bumi Mataram? Bagus. Lekun, wong pendidikan Mataram, dikikis habis. Ada water bila perlu, panggungan yang mangiran om, dibakar. Yeah. Belanda budek, Belanda dunglang, siap. Bagus, kompakkan KB bala tentara wong Belanda. Maju nge. Yop. What?
botol kecap. Kopi, pasti mimpi nyati. Mejengkong, jengkong, langceng. Sepi, reku mimpi wati. Tok wati, api. Saking penganjang ditetep aja siap tapi taksir jai mimi warati api nohara merapetra sepi kokoh pedang wah isin mama ponis mama heponis margine Yuli ulare pan bunda Yuli bunda Yuli bami bapak bade awan aduh lumaku sing gunung kidul nganti tekan kota Mataram niburi tindak sukune jen umbar sing lagi gandrung kelaban wong tuane. Memang bener hari wong tua karo anak utawa anak karo wong tua sepireku api empek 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 butuh kasih sayang ini wong tua apa maning bocah wis nyancik dewasa tangga batur pada ngomong disangka langka bapane disangka rode wong tua lanang sesampune matur kesuwun mimewati sarep nokwati sing duwe nokwati sing duwe mabeles sarep bunda Yuli matur denumbar ditinggal sing awit ning wetengan umur 5 bulan nganti sampai lahir wong tua lanang ora weru sebab wong tua lanang den umbar
dudu panjak, dudu dalang, dudu supir, dudu calo. Sepien ko putra Yuli Kartono abdi yaitu pengagumi Mataram kangen sebut Sayyidin Panata Gama. Nalika jaman semana masih senopati tekan yang gunung kidul si Aragama nyebarakan agama Islam kedau pasang kejajar jodoh kelawan yang gunung kidul minang kesing dua jimpret minang kane sedulurnya pape doko sarang mimewati nokwati sing gue mabenges aja lali mengawasin ayo bunda sukma bos risan ayo sukma tatan gadung gadung tunangan papi jangan ulangi biar ibu kurnia papi bapak badai naksir ibu kurnia saking pemanjang nokwati bunda sukma pami bapak kepada nyawa rupane dinyakin saat sing paling bagus gua apa ya ake unen-unen ake rungon dicampur karo wong perang antara Mangir karo Mataram wong begawe tetep jalan kaya-kaya mah saat bagus hari masalah udan makasana Gustowo karunia ditahana karo kaya ngapa gak masa ngara mandega tetep mudun liurung gedelan ciliknya tergantung oh kidinak iyan seluruh kita lagi dwe gawe wis pada majengan kabe nang sedulur-dulur ya syukur hari wis pada majengan pada rerewang anak sedi pangannya dipangan lah kaya njaluk kader zaman sekin manang lah ka wong majengan anane wong obeng ye zaman pengin majengan soten gawe panggung nyelangi kursi gawe keratak zaman sekin mah kader mang gawe apa sih kursi anak sing beresi tenda wis teka kadang-kadang tukang masak wis dikontrak jaman kini mulane arane ngobeng ngobeng ku singkatan ngobeng andona ngobmangane nebeng ya sing rasa banyak gemuyu memang kenyataannya bener mengkonon sok bakal pergi kumpulan gak kena anak sing main catur main rami air rami main remi main rumen jadi sira menggawe beli ora senajan beli menggawe guys kewajibannya wong selamat tenang jam rolas bengi guys pada dikopeni maksud dikopeni karena nginum banyu nih gelas ngireng kah kopi ya wak oh kopi kadang-kadang sing masih dulu remah jaluk kan kita masih kopeni tak kopi luak baik pakar kak kopi luak tak kopi wirong dulu ngetok segelas kopinya gus pada digorengi wah ya pada mati wah mati priven ya ikut sih pada digorengi karena mangan segelas yang anak kecapin baik untuk kah digoreng oh digoreng gorengnya dindogi ora noclo dan belarat wak ya sing kuning-kuningnya noclo kurku kopi dia beli bayar gorengnya gratis terus wetenge wareg matane ngilep cangkep memang ha arane ngobeng andona ngobangane nebeng iya ya wak lah apa senang jaman kin mah wis modern jaman singkatan bisa nek jelengan ning pos kah priyen sih
ana tulisan Siskamling singkatan. Ana artine, Pak? Sistem keamanan lingkungan. Iya, iya, Pak. Nama ning Bapak RT nama ning arane Posyandu. Apa itu Posyandu? Disingkat Pos Pelayanan Terpadu. Oh, iya, iya, Pak. Ana maning ning masjid tulisannya setampel. Apa? Mun ini Rati. Apa Rati? Sing larat mati. Iya. Zaman singkatan. Iya, iya, Pak. Sok pe kondektur mobil zaman saking Melaka wong sing bisa nulisku. Iya sih. Mulane ke disingkat karena di desaku. Singkatane Blingandel nongkrongan ing patrol. Riwen. Sing patrol ngulon, patrol ngetan tetawane beda-beda. Bisa ne. Bakal sing patrol ngulon kondektur tetawane disingkat. Batang manuk kalau lo. Idi. Batang manuk kalau lo. Mampu, Pak. Mampu dok kono nggawa trasi. Ari kunci batang manuk. Nyingkat desa kamber oleh penumpangnya gelis. Riwen siap. Batang manuk kalong. Desa Batang Manukan Cikalong. Singkat Batang Manuk kalong. Batang Manuk kalong. Sing patrongnya kan beda maning. Riwen sih. Barang bunder gatel. Idi. Idi. Yang ngepiar, Pak. Barang bunder gatel. Ngepiar. Ngepiar semangan kecut-kecut. Aja nemen-nemen. Desa. Desane priwet jati barang bunder rawa gatel. Oh, disingkate barang bunder gatel. Didi. Barang bunder gatel sampai tiar-tiar ada mulane ke jaman kin make cerdang bocah lombe bocah lom numpak motor sing sekire nganggo pringka nalpotnya diganti karo apa, Pak? Oh, nalpotnya karo paralon sing munine priwet munine prefe. Kalau kita nak kita kunang aja santer-santer numpak motorku buat tiba. Iya. Jawab. Jawabnya. UR. Apa UR? Urusan rea. Oh. Zaman sekian ku zaman singkatan. Iya, iya, Pak. Mula nega sekian malah kau wong beli bisa maca kabeh bocah ku pinter baca tulis. Iya, iya, Pak. Lantaran apa sekolah ku saben klosok saben kampung. Pengen maning Gunung Kidul pe kalangka sing karena kesehatan sekolahan kin menang sekolahanku pirang-pirang tajuk bae RT papat sekin wah. Oh, tajuk masjid bae sang desa pitu pada saingan sodako. Aduh, nang ngormati dulur kita lagi gawe.